Yo gede dawa belantrong Sidorondo. Ya buat Mas Tejo yang ada di London. Salam buat Mas Omek ya. Sik melek nopo wis turu. Mas Omek, selamat sore saking Mas Tejo nggih. Selamat sore Mas Omek. Sik melek nopo wis turu nggih. Mas Tejo yang ada di London, selamat menonton live streaming. Pak Siadung Lele, boleh Kak? Iya. Belantrok iku pawaanmu atos kaku iku yogawanmu dalan siji sing dadi lewatanmu sing dadi harane sepur alat transportasi dalane digawe teko wesi sembrono ngelingono sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kang kudu dicoba biyen mula iya Mas seliramu wis tak aturi. iya Mas aku ora nggugu sampean nek golek bojo piye yo bagus tur yo mati kasane dik jare slirane digawe lorong dapak ora worong aku krungu jarene saiki dadi rondo temen tadi temen dapak piye iya kapi mau wis kebacut apane ibarat bubur ora bakal dadi sego sak mula ketunku Kang Mas yo tanpa upama
aku biyen aku saguh ngeteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane sing penting oleh rodone ora nyono sampeyan sampir ngenteni panjenengan tresno kuwi tetep dinteni dik pungkasane Jo, yes. tresnamu tulus lan asli suci kuwi